rasanya ora penak ya. Halo, Le? Telat unjuk obat terus kumat. Ini wis ra apa-apa to? Mboten napa-napa. Tapi didhawuhi ten akeh larane. Pokoke nek ketoprakmu pentas, aku pengen rono. Pengen nonton. Nggih, Di. Mungkin nek pun mari mirsani. Sampeyane mbok aja janjeni bapangan ngono kuwi to, Om. Yo kuwi ben dadi penyemangat tok. Bapangan ki kudu 75% istirahat. Iya, Om. Alah, kuwi gampang kuwi nggo. Senengane gampang ki. Bapangan iki nek dijanjeni, cinaki terus. Ya nek nagih gak dituruti to, Le. Pokoke nek wis mari, kowe karo mbahmu kudu dolan ning Semarang. Engko nonton ketoprak. Masalahane niki lho, Om. Wedine kula niku ten miko niku asmane Mbah Pangat kumat. Gara-gara ngrungokke suarane Dan Ramil. Kok iso ndan rame to, Le? Ta darah ketoprak sampean lah Dan Ramil to. Us senengane cengengesan. Dados intine ngoten, Pak. Soale kula niku wonten rencana ngejak Mbah Pangat, Pak. Tapi menawi ngebis niku nggih mesakne. Ora apa-apa kan aku yo iso sisan tulan-tulan to. Aku yo melu sisan refreshing. Matur nuwun sanget nggih, Pak. Bu. Yo sama-sama. Pokoke selagi aku iso nulungi iki bakal tak tulungi kok. Besok aku tak ngejak bugang. Dadi iso ben go kentenan nyupir. Sorry lho iki. Lah ngepasi pasok gelangan. Mboten napa-napa, Bu. Oh nyatane nggih gelangan to. Rakyat tang sithik tetep enten padang-padange. Rakyat tang mau sak lilin. Ning bakune tetep saged fokus jagongan. Tak bejo-bejane wong. Kuwi wong kang ngambun pitutur. Pitutur kuwi kaya cahya sapelik jroning peteng. Swara wisik jroning sepi. Cahya sapelik kuwi ora bakal katon padhang menawa donya ora pinuju peteng. Swara wisik uga ora bisa dirungokke menawa donya ora pinuju sepi. Ora bedani pitutur. Padatan pitutur kuwi bakal migunani menawa manungsa pinuju peteng atine lan suwung pikire. Dan budal, Om. Mbah Pangat ben kersane laran riyen. Mugi pentase sukses ki, Om. Mbah Pangat kula jogone. Hati-hati ki, Om.
San. Kowe wong lanang. Nggo. Pak, aku tak ning kamar mandi sik ya. Sampean mlebu karo bugang sik wae. Mongko tak susul. Ya. Iki ikit-iketan model apa to, Jon? Lah wong kula mboten saged jingkengan lho, Mas. Lah apa sing kedapuk ngrias ki ra iso jingkengi. Aku ra peduli, kudu mbok benekke. Sing bener. Iya. Rasa jingkengan. Kondak nih. Coba Mas, kula benake. Oke, matur nuwun, Mas. Pitan. Ora apa iki aku? Wis kabeh kok. Yo yo, kene nang panggung. Yo renengan sik. Yo. Aduh. Piye ya iki? Gak iso. Piye? Kenapa, Mbak? Lanu, Bu. Niki jare mboten saged singset. Oh. Nyobi. Tak deloke. Oh. Lah niki mboten dipeniti to niki wau. Enten peniti, Mbak? Enten, ten mriko. Niki mawon go. Oh, nggih, enggak. Wah, senter kesayangan. Dasar berarti servis. Siap pengamanan kampus. Asep. Oh, Mas. Mas, soy. Maling iki. Maling piye to? Aku sing ngisi acara kene. Alah, ngapunten, Mas. Mas, nek arep mlebu ning gedung ki arahe ning ndi? Walah, kok. Riko, mentok, kiri, mungkin bangunan kaca. Lah, jangan mlebet. Oke, matur nuwun. Nggih. Pak kok mlebet. Sik dong ngenteni BRT sisane lho. Pripun to, Pak? BRT kok suwe meni apa keblasuk ya? Lah, mosok nggon sementen kok iso keblasuk kaya ning alas wae lho. Sanu kowe mlebu sik. Aku tak golek BRT sik. RT ki piye to ki? Ah, kaya malah melu-melu keblasuk kok malah aku kon mlebu dhewe. Nunggu mriki mawon kalih ngopi. Pripun? Napa enten? Lho. Anane kula nawani nggih enten to, Mas? Bisa. Itu baru muridku. Dekku kuwi. Oh, Nah, ya ngene iki sing bener. Ora kaya upin-ipin ngono mau. Sing jingkengi masih niki, Mas. Oh. Terus ndang mripar ana? Nggih. Nuwun nggih, Mas. moga-moga. Matur nuwun le, Mas. Oke. Niki Mas sinten? Bandi, Mas. Oh, Bandi. Oh, Mas Bandi to. Pikantuk undangan nggih. Ah, mboten namung ngeterke ponakan kula. Mesti jenengan nggih main ketoprak, Mas. Tinggal sae lho jenengan jingkengi. Namung ketoprak desa, Mas. Ning sae, Mas, sae. Ketoprak kampung kados jenengan iku. Kudu kerep-kerep apresiasi ketoprak kampus ngeten iki. Ketoprak akademisi. Oh, nggih no. Ketoprak niki mengke sing garap kula. Oh, jenengan sutradarane. Nggih. Kula mboten namung sutradara, Mas. Kula nggih penulis naskah. Wah,
observasine niku rekoso Mas kula Mas. Ngantos berdarah-darah. Oh, nggih. Oh nggih no. Demi karya yang baik. Naskahé lugu ing meranani Mas. Meranani ati. Gaya yang baru ning boten ninggal inti sarine ketoprak. Sambung rapet, greget saut, sengguh, lungguh lan boten mingkuh. Wah. Tapi kula perlu belajar banyak kali. Loh, lha kudu mesani Mas. Nah niku mumpung longgar Mas. Monggo mang mlebet. Oh, nggih, Lo siap. tak prepare dhisik. Nggih. Siap. Wenda, jarianmu kok rapi meneh? Kok iso singset ngene ta? Benake Bu iki. Makasih ya, Bu. Bu, mbok kula nggih dibenake Bu, kersane rada rapi Bu. Iki sak sanggure sing Bu rada piye iki ben rada rapi Bu. Lho, lah kok terus kabeh. Siji-siji nggih. Gaman kula niku namung senter niku kalih pentung niki Mas. Wah, ning sentere sampean iki ya luar biasa lho Mas. Senter kok wadange jamak ngene iki. Lah meser pripun jeneng genteni? Oh, kon genti piro Mas? 200.000 mawon. Lah. Senter kok ngene kok 200.000 50 tetok ora. Lah Mas. Menyang senter kok kaya tuku brambang Dereng mlebu ta, Pak? Nggih. Lah aku golek BRT kok. Atau si BRT? Heeh, BRT ki mau jare arep ning kamar mandi. Lah kok terus mbuh ning ndi ngono? Iki pito bung digoleki katmu iki saka ngendi? Aku ki saka ruang rias putri ke lho, menake jarike pemain ketoprak. Oh, lah ora ana priase. Lah wong ketoke dandan dhewe kok, Pak. Kula men nggih bar jingkeng iki lho Pak niki wau. Toke pentasnya kurang persiapan kok niki yo. Lah ya wis ndang mlebu ya, setelah pentas ya setelah mulai. Nggih, go. Lah pripun? 150 pripun? Lah wong ini kon bayar 150 ya isih klarangan to, Mas. Mas, senter niku memiliki nilai sejarah loh Mas. Lah kok arep didol? Karep kula ngoten jeng kula upgrade ngoten Mas. Ini we Mas, tengah-tengah yo. Kita bayar 75.000 ngono piye? Ditambahi sithik to Mas. Apa jeneng kene iki? Aku ngentosi jenengan lho Pak. Alah, saya ndang mlebu. Nggih. Sik nggih Mas. Kula tak nderekke Pak RT sik. Loh, lah niki pripun Mas niki? Waduh, sida raga tenan iki. Wah, ketoke kebak banget no, Pak. Lah ning ngene iki arep nonton ning ndi? Lho, cobi ten sisi mriko Pak. Kata saya dironggan mriko. Ayo. Mulai le pentase. Aja mulai ya, Mbah.